Indra ingkang puspitorum kasiring samira nomre Sakar kadung ko nas kandanyo maweh raras retnaning griya kene lho tak jak rembugan bawa rasa. Ha iya Kang. Kok ketoke iki Kang Togok kaya cawus guayamu kok sajak nyolowadi iki ana apa to Kang? Ngene ya Lung. Aku ki critane rak aku ki ngimpi to lho. Nang ngimpiku ki ngimpi elek. Lah ngimpi apa? Gek terus ora lehmu ngimpi kuwi. Wong ngimpi elek kok dipadhakke mimpi basah wae ku. Kok terus tekone teles apa ora ku wah. Kowe kepiye to Lung? Ayo mbok menawa. Ya mung gumun wae. Kok aku ki ngimpekke karo Semar ya Lung. Kowe lah ya lumrah. Wong Semar ki ya isih sedulurmu to. Lah isih adimu to. Lah ngimpi kepiye to, Gok? Aku ku ngimpekke Semar jroning pangimpen. Semar ana-anake iki lagi padha dharma wisata. Dharma wisata ki Piknik ning samudra do numpak prau. Lah kok ngerti-ngerti alune ombake iki gedhe. Praune guling temumplak. Semar sak anake do gegurung ombak. Gege iki perkara apa ya Lung? alah mbok wis kok. Ngimpi iki mung kembange wong turu, mbok ya wis rasah digagas. Lah nek ku ngimpi iki wanci parak esuk wancine puspa tajem ji. Mengko gek-gek ndara dase ya sing dadi pangimpenku iki ya Lung ya. Tan samara pamoring sukma. Sukma winaya ing asepi. Siwan langing kalbu. Lah ya kepiye wae Semar ki sedulurmu nom. Nek pancen rasamu ki ora kepenak, apa saiki dikaroke wae ning Karang Kadempel? Apa ya kudu ngono kuwi ya Lung ya? Lah iya no. Dikaroke ning Karang Kadempel. Apa kudu ning Karang Kadempel? Lha nuwun. Lha nuwun. Sapa Lung kae Lung tilake lho? Sinten nggih? Kula nuwun. Lho kok kowe to? Ora guyon Lung, guyon tilakana lho. Sinten nggih? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kula nuwun. Assalamualaikum. Sinten? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kono mbulung bane marang emosi. Mang mlebet mriki Mas sinten niku mang mlebet mriki mboten napa-napa.
Mau mlebet, Mas. Iki dikunci. Ah wis luwih lah. Rawange rasa dibuka wong. Oh, lapung Bagong to. Heeh. Lah kok ki lawang geser, Gong. Kok surung arep tekan suk bodo ora bakal kebuka. Lah kok lawange wis geser nggon Semar wis lawang wis disurung sithik ambruk. Sorawangun blas nang kene lawang geser. Oh, piye slamet to, Gong tekan kene? Heeh, slamet. Kok dhewe iki? Lah kadang wis ra ndek kanca aku saiki. Aku ora duwe kanca ki kepiye? Iki mau kuwi dadi kuwi tak critani ya wae ya. Yo. Aku kuwi ra duwe gegayuhan. Oh. Aku ki duwe gegayuhan ya kuwi mbangun desa. Terus aku ngrawuhke bapak karo Kang Gareng karo Petruk. Terus lakon ewang-ewang mergane sing dadi apa jenenge syarate gegayuhanku kuwi ben iso apa jenenge lancar ben iso sukses ki kudu nganggo pelem pertangga jiwa karo jambu mangli. Anu sapa? Jambu Dipanirmala. Ngono, lah aku lak yo nggone para dewa to, Gong. Ah iya. Terus bapak takon apa jenenge? Ngundang Bathara Guru. Ora ndemok kunjungan kene iki terus Bathara Guru mak clorot medun nang nggon aku mau. Oh, terus Lah kowe tak tembung pelem karo jambune kuwi mau tak tembung. diparengke apa ora? Ora ning malah apa jenenge digelem marengke nek bapak ki wis nek bapak ki gelem nyembah karo Bathara Guru. Lah kok kaya ngono kuwi? Lah aku kan sing sebagai anak ragil kan ora trima to. Wogok-wogok. Iya, ya bener nek ora trima. Terus kepiye? Ah terus dadi sulaya rembug. Terus dadi gagar kriwan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kaya ngono kuwi. Oh, lah terus aku Semar karo kakang-kakangmu Gareng Petruk kuwi do nendi? Iki dadi gawa ning kayangan terus mbok arep dikapake nang ketoke Bathara Guru kuwi ngajawatine kakane Semar. Dek arep ketoke mung arep dicemplungke nang kawah Candra Dimuka. Oh, lah kok kaya ngono kuwi? Ah terus aku karepku kuwi Ya karepku kuwi nulungi lah sae-saesane nang aku ya wis ora wong aku kuwi ya mung derajate Bagong ora duwe kekuatan apa-apa. Mulane terus aku sowan mrene iki arep njaluk pitulungan karo Watagok. Ngono, Gong. Anu nggih anu iya. Aku ki wis melas kaya ngene iki mau teka kono tekan kene ngepit. Lek ku nyolong ngene bakul es degan. Kuwi dadak duyak-uyasik. Apa ora ngenes tenan to aku kuwi wae. Oh ya tak tulungno aku ora iso nek kon nulungi kowe melu munggah ning kayangan ora iso. Lah sebabe Wis pokoke ora iso, ora usah perlu didrarepku tak ewangi ning saisoku. lah saiki arep ngewangi model kepiye aku seneng lho aku nek ngene iki wah aku dadi bahagia aku. Kepiye arep diwangi cara kepiye? Cara kepiye wis aku meng manut. Kowe saiki melu aku ning mburi, mengko tak dandani. Monggo kowe ngilu wong kok lak kowe pangling karo awakmu dhewe, Gong. Oh ya aku meng manut.
kok ora lungguh ngisor. Kowe wani lungguh sejajar karo Arden Harjuna. Apa kowe wani kok medeni to Gong kowe iki Gong? Lha ku maca iki sak-isa-isaku ki raimu ya tetep dadi pasuruane Raden Janaka, lah kok malah tetep kaya ngono kuwi bentukane. ditandani meneh bae. Aja kaya ngene mengko ndak kecenangan aku mungganing kayangan. Tulung aku dandanono meneh. Yo tak dandani meneh Gong. Satria Madukara Raden Arjuna Sasrabau. Rasa nganggo sasra bau Raden Arjuna. Banjur nek wis kaya ngene iki aku kon kepiye Wataka? munggah ning kayangan kuwi wis apa lek kundandani kuwe wis include kuwi apa? include wis termasuk apa jenenge kadigdayan. Dadi kowe munggah ning kayangan ngramano para dewa-dewa tak tonton saka ngisor Gong. Ngestoaken dawuh.
ngayon kati yuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawar iris lumrang kandaning puspita titi sonya madya ratri raras rumendeng akoso bocah bajang iring angin nanamu banyu segara mani-mani kapot dukun sesisa Arko gumantos sing dalu jroning ratri derewong teng kakacarita amung sang wang pertangga pati kang jemedhul saking Brangwetan ladan kelengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing amantian dewasane nang nawa kawusawancin wis ngancik gara-gara sukramangkara tumpak mendo tete kalopo sumawar cita anggara rakata Buddha Maesara Spati mintuna eka dwi tricatura panca sat sapta astana wadasa gara-gara ing jagating pakliran sakti amung kromati mijilira parepat punakawan Kilurah Semar Garing Petruk Sumawana Kelurah Bagong ingkang samya gegojekan madyaning Ngara Ramba alon arire
Goro-goro Kang Gareng. Sepi ya. Sepi. Ora ana Bagong ki rasane ki sepi. Nang arek kepiye meneh wong ya apa jenenge Bagong ya ditinggal nang ngisor kono kae. Iki awak dhewe ya meng nunut. Iya. Ki biasane ki geni sing jedul nek pas gara-gara ki biasane murup dhewe nek iki datang ngobong ban. Mergane ya meng nunut ora ning nggon biasane. Iya. Ana wayangan meneh po iki. Engko tang-ting kae. Ae. Iya kan. Gara-gara ki sowan ning anu ki Kang Gareng. nanti Neng Samben. nganti Samben. sampen Iya. Arga Mulya Sedayu Bantul. saya mlebu sedayu Isih saya mlebu Sedayu ki isih cerak lah nek aku nek sok lunga-lunga ki ya sok liwat kono kuwi kok. Liwat ngarep Gepura. Ngarep Gepura tulisan Samben ki aku sok liwat wirawiri nek kuwi. Sekarang yo apa jenenge nek ora ana Bagong ki rasane sepi arep ngomong apa ki ya bingung. Mergane sing uteke mlethek iki ya meng Bagong e. Ning ya piye? Dilakoni Kang Gareng. iki ya sing siji iki mbok ya rada berguna sithik iki lho. Sapa jenengane iki? Aku tak melu gara-gara pisan-pisan pengen ngrasake goyang. Iki nek ngene iki kan rada ana semu-semune Bagong sithik ning ora. Mergane ya kaya ngono kuwi nek Bagong ki ya matane ngono kae. Neng nek iki kopes pae, Truk. Ora apa-apa. Sing penting ana kancane. Ayo gak do tetembangan aku selak pengen bergoyang. Mengko sik to Pak, mbok ya sing sabar. Sabar ngopo mengko selak digoleki karo guru. Mengko nek digoleki karo guru, kowe sedo konangan gara-gara ning kene diloloi Cis Trisula kowe. Wah kejem nek iki meden-medeni iki. Kayak apa jenenge mau karo maca-maca pamundutan mbok mono ana sing mlebu meneh. Heeh. Ning ketoke wis ora. Ditileki sik to, Pak. HP-mu anyar kok, Pak. Wah iki. Kok jebul durung ana meneh iki. Iki malam admin Dalang Seno malam. Ken salam kenal dari hari di Jogja. Semoga Tuhan Yesus selalu memberkati warga Laras. Ada sawer berapa ini? 6 juta udu karo 1
150.000 sawer buat Mas Heru. Lah kok neng Mas Heru? Heru sapa? Iki Heru sing ngendi? Aku ya tak dadi Heru wae apa ya? Men kebagian nek telu kan didum 50. Ya ora kaya ngono kuwi. Isih ana meneh ora Pak kuwi, Pak? Mau isih ana Setya Tuhu bawa sida asih ingkang nyekar Mbak Lintang 200.000 buat Mas Wahyu Kendang 20.000. Medun iki. Medun mergane liwat. Aku sik saya esuk saya medun. Saya esuk saya kelong. Ayo, ta iki apa arepane iki, Pak? Aku mung manut Bapak. Bapak senenge apa sih? Putra Nuswantarane ya urung mau. Terus muga nyawijine muga nyawijine sesuk ning omah. Mengko bengi. Mergo durung diaransemen. Diijoli sing liyane sik. Dijoli apa, Pak? Aku nek ora apa ya? Sing rada alus-alus ngono. Apa harapan, Pak? Aku nek ora sintom parisana. Apa kuwi? Kae lho sintom. Sinom parijana. Kuwi. Aku nek ngrungokke kuwi wah rasane kaya seger sumyah leh kumangan ning kulon omah. Kowe iki ngapa to, Pak? Mbok aku ku ya mumedase. Mergo nuruti Bagong. Ora apa-apa. Anggere gegayuane iki apik turuti ora apa-apa. Sinom parijata sing nyeker Bu Wahyu. Sugeng dalu Bu Watu, anu Bu Wahyu. Sugeng dalu, Pak. Bu, Mas. aku Semar wis tuwa. Aja Mas. Mengko ndak aku bali bagus meneh. Nggih, sugeng dalu Mbah Semar. Nggih, sugeng dalu. Kula nyuwun sinom parijata nyamat. Nggih, radi serak sithik nggih. Mboten justru sing serak-serak ngono kuwi. Sing rada serak-serak klebus. Monggo.
Jan penake Rancamak. Penak to Reng. Nggih, Pak. Penak to, Truk. Nggih, Pak, penak banget. Ah, wah jan marake anyes-anyes nyep. Monggo buah yuk. Tibake si kucing. Yuk. Kur. Bau bengi terus muntah mati tanpa turu atiku tansah klisian amarga ini bubar semati mutiara teteke anjir kuning rumah kene rumah sakuta kota hilang-hilang gawemu tansah ngece sing teko jebol si Marem aku wis ya tak tinggal rono meneh. Rak kurang ajar to kae. Wis ditembangke, ha to. Terus ming. Ora apa-apa jenenge, mbok menawa iki kesel bar joget ki mau. Iya, Nek pamundutan selanjutnya isi ana apa? isih ana Putra Nuswantara karo Setya Tuhu. Kang Gareng arep sing ngendi sik? Aku sing Setya Tuhu sik ya ora apa-apa. Bawane Sida Asih. Iya. Ketoke sip ya iki sik. Ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo. Oh, sesuai request. Heeh, sesuai request. Nggih, ning alon buah duripke sik mike. Oh, sampun Oh, Mas. nggih, sampun, Niki nggih. kebiasaan Jan. Kebiasaan Kebiasaan mati mike. Mohon mboten apa-apa. Mengke Nggih. duripke gampil nek carane nguripke niku gampil. Sugeng enjing Mas Sugeng Gading. enjing. Wah. Pripun tesih sakit anu? Ah, tinggi ngoro? lumayan. Lumayan. Mugi-mugi Nggih. saged. Amin. Pokoknya
buat wayangannya Mas Gading tuh selalu ready, Mas. Wajar. Tak usahakan pokoknya. Yang ki mengke apa jenenge? Apa Apa? omongan apa ya mau ya? Apa Mas Gading? Lali ya pisan. Piye to? Lah sing dieling-eling apa? Kowe dong apa ta iki? Dong apa ta iki? Sing gayeng malah sing kono e. Ora apa-apa kowe kok. Serupot jenenge. Iya, mensupport. Nggih. Mensupport Mas Gading. Nggih. Setia tuhu Setia dibawani tuhu. Bawanya duet napa situasi. saya sendiri? Kula nek duet dereng saged soalé. Oh, nggih. Ning alon-alon mawon nggih. Iya, Mas Gading. Soalé mungkin ndak tambah loro ngono alon-alon. Lara ya wae. diobati Mas Nggih, Gading mengko to. kula padoske obat. Kula ngertos bakule teng pundi ngertos kula. Langsung bawa nggih, Mas? Nggih langsung. Langsung bawa. Nggih napa mosok lagune sik terus bawa? Pamintaku Tak kira mau ki terus. Gunung Galunggung. Mimasita Sapa iki? Kok ana sing apik iki? Semar iki senengane nek ana sing apik terus teko meneh. Muncul. Ya lah mar. Eling mar eling. Ora masalah. Tok ning kene wae aku. Monggo. Kuwi cakepane dirungokke. Ora do kriap-krisip wae. Cek isuk kok ya marai kaget to Mas Gading. Ben dos melek meneh. Rang bar mangan bakso. Datan kinggan caket ing ati yen cedak tansah Yen cedhak tansah melet mulat. mulat Kan Sita asih Pindo mimilan min tuna
wajib sida asih Raja mak liar langgame Mas Gading. nggih Nggih. Saya encing saya gayeng loh Mas. wah gayang mawon gayang dhewe Aku kang setya satuku witi nganti saiki Mike mati mbak mati Mas Gading. mboten napa-napa kula gadah mik tenan yo kancaku kesetrum ning omahku Mugianto berkah witi tak rono meneh wis rampung Sudah Mas Gading. nggih matur sembah nuwun Nggih. san kepenak temenanan ha iya no jam pira iki Truk jam 2 lagian wis aman kira-kira gara-gara iki le rampung jam tengah 4 wayangan bubar adzan subuh le bubar wayangane kok ora le rampung gara-gara tak ketak lho kowe sapa reng kancaku biasa to aku nek karo kancaku kan kejem-kejem aku iya ora apa-apa ya teruske heeh aku mung niru bapakku kok aku kok nek karo kanca-kancane kejeme ra jaman nek nang omah kae ning betane nek kae lomo aku lomo ora weh
lah padha iki kepiye dhewe ngerti dhewe. Tekon sing ngedramke nek ora percaya. Ngopo karo sing ngedram? Somai barang tak tukoke batagor padhake. Aku barang. Iya. Kok mulai tisu basah barang? Aku mbasahi. Cengele ora apa-apa kok. Ratos-atos lho, Reng. Ora apa-apa. Aku besti kok nek karo kae kok. Ket wingi wis Setyakine arep digawa ramen, Setyakine arep digawa ramen. Aku yo muni ora ndedet ngono ta. Tak kira ki yo aku muni ra ndedet ngono kuwi ora apa-apa iki gawanen sik engko gampang. Tak kira ki ngono kuwi. Jebul kok oh ya sesuk wae ya. Ya ora apa-apa. Pahit. Ya ora masalah. Ora masalah. Mengko treke 5 ning nggon aku mengko. Tak bayari siji. Kon bayari 5 ya bongko tenan aku langsungan. Heeh. Isih ana apa mau truk keri dhewe? Putra Nuswantara kang garing. Heeh. Putra Nuswantara. Penake kepiye iki? Sing nyekar sapa sing nembak sapa? Manut aku. Lah ki mau kowe saku lho, Truk. Masa aku meneh? Gentenan kowe saiki. Apa ya arep apa ya? Sapa ya iku apa? Sapa ya? Aku ki sing baris-baris paling pojok-pojok kono kae. Sing pinuk banget ketoke iki nek dirungokke iki jan jos. Sesapa ta, Truk? Oh alah. Leluhur. Apa Reng? Leluhur. Ya ora ngono kuwi ora sia-sia nek karo kae iki. Kae iki jimat. Kae iki apa jenenge? Pusaka padake. Artefak lho kuwi. Artefak iki saya tuwa meneh. Kuwi wis memasuki situs kuwi mung. Wis Truk, gek ndang Truk, gek kon nyekel mic kae iki. Kula nuwun Simbah. Nggih, Lho iki nak Mas. lagi halus iki Kang Gareng. Heeh, lagi harus. Sekali-kali halus. Pripun kabare? Nggih, alhamdulillah sae. Nggih. Niki hawane rada adem. Rada adem. Nggih, butuh Nggih. kehangatan jane. Napa ajeng kula obong mawon? Maksudnya kemul. Oh, lah, Nek Rek. boten gawa. Nek butuh kehangatan ki tak sumete. Ya arep slomot nganggo udut apa piye? Aja, langsung rek wae gek disumet. Didhawuhi napa niki? Didhawuhi supados ngobong menyan, Nggih. Apa? Ngobong menyan. Apa? Masrahke sajen, jawabi sajen. Kita anteni le atos durung metu atose. Sing di kangen iki nggon atose. Wis ratos ya, wis keyor. Ketoke atose iki nggo engko bengi Reng. Heeh, kendaraan untuk kentekan bahan ndak nek kene-kene ditokke. Ning omah engko ditokke lah pokoke mung cerak to. Awak dhewe Reng sing kentekan bahan. Ya ora masalah. Kita pasrahkan dalang jajarku. Ya putra Nuswantara. Dibawani. Pokoknya aku arep anak kucing. Anak kusing. Oh lah anak kucing, aku rungune anak kucing.
Pakus. Bagus. Oh bagus. Besok pintar sekolah Lah aku lino kok ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nek ra wong tuwa ki harap maklum. Nggih, wong tuwa. Yen wis bisa nyambut gawe Keyboardnya Mbah, keyboardnya Mbah. Loh, wah. kudu mlaku sak mestine. Wah. Alah. Matur nuwun, matur sembah nuwun. Ya padha-padha. Iya. Apik e. Ayo ya sih. Kepinuk, ayo. P kak nganu sapa jenengmu Reng? Nah, Kang Gareng piye? Sak lagu meneh. Oke, arep apa? Digo penutupan ta iki? Penutupan. Sing rada gumiak sithik. Apa? Perahu layar sing pisanan pelok, ku sing loro slendro. Ngono? Iya. Oke.
saka kendang. Iya. Kur, Kur. pelok terus pindah slendro. Iya. Ayo.
Semare Koten Prayitna Semuriris Eko Bali Titione Kandayani Blagagak ugak sadulita mel-mel Guru wis aku iki karo anakku Gareng Petruk wis mbok gawa ning kayangan terus saiki karepmu arep kepiye nek perlu aku saiki tak lingguh ngisor lan malah nek perlu aku saiki tak basa karo Guru Waton kowe gelem minangkani panyuwune Bagong gelem maringke pelemper tangga jiwa lan jambu Dipa Nirmala piye Guru boten Kakang sampun ngantos kadoati kejeron penampi krana sasampunipun Kakang Semar lenggah wonten ing kayangan kula malah lajeng rumaos getun geduwung dhateng sedaya lekas kula getun kepiye Guru inggih rumaos getun dhateng anggen kula sampun daksya dhateng Kakang Semar dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula ngantos wani dhateng kadang kula sepuh inggih Kakang Semar pramila Kakang saestu kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten dhateng sedaya kalepatan kula nggih Kakang Semar kuwi apa tenan Guru inggih Kakang kula sampun ngrumaosi dhateng sedaya lepat kula lan kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten Kakang Semar ya wis sing wis lumrah sing jeneng sedulur ki terkadang kuwi sok gelut kuwi sok congrah lan gandeng kowe wis nglegono marang kaluputanmu ya wis tak apura wis tak apura ora dadi ngopo Guru matur nuwun Kakang Gareng lan kita Petruk ulun wis luput ulun mundhut pangapura ya nala Gareng lan Petruk inggih sampun boten dados menapa pukulan kula nggih nyuwun pangapunten dening ngantos pasurayan kaliyan para dewa nggih pukulun kula yen lepat nggih nyuwun pangapunten Guru nek ngono iki mengko Bagong bakal tok paringi pelemper tangga jolan jambu Dipa Nirmala bab menika mangke gampil Kakang Semar nanging kangge nebus sedaya lepat kula malah menika Kakang Semar nala Gareng lan Petruk badhe kula sugata supados ngraosaken pelemper tangga jolan jambu Dipa Nirmala monggo mangke dipun dhar Kakang Semar ya tak trima nala Gareng lan Petruk iki mongko malah arep disuguh pelemper tangga jiwa lan jambu Dipa Nirmala kowe ya dikeparengake melu ngrasake waduh truk awake dhewe ya melu disuguh pelem karo jambu wah ya ndah enake kaya ngopo ya reng ya disuguh darane para dewa iki sorote pandam sumula amadangi pasareyan ngenangi wadana remu-remu kalingan hangrangan sang tiaman nangkung sumungkem guling sang agung lerepa baboe maneman peraten tek pranto kula tadah ronte Bathara Indra mara gagi jupuken pelemper tangga jiwa lan jambu Dipa Nirmala ingkang nalika mau wis ulun cawisake jupuken enggal aturna Kakang Semar murih enggar
enggal didahar. Inggih ngestakaken dawuh Rama Pukulun inggih. Alon-alon lho Guru, inggih Kakang Semar. Palem pertangga jalan jambu dipunirmala sampun cumawis. Praita lan waspada Kelurahan Semar Badrana ing batos sampun prisa bilih pelem lan jambu menika sampun diiseni wisa racun lan guna desti. Parandene kangge nglegani lan nyobi dhateng Sang Hyang Jagat Girinata. Kelurahan Semar Loro Garing lan Petruk tetep sami dahar pelem lan jambu dupi kadahar. Awit saking dayaning wisa racun sakala sairane sami ndrodhok. Semrepet manone plak kapidara sami datan enget Purwaduksina. Palem pertangga jalan jambu dipunirmala ingkang didahar Kakang Semar iku sejatine wis ulun isine wisa racun. Mula bareng dipangan banjur padha semaput Indra. Para gage Semar Garing Petruk kuwi bandanen tumuli papanke ana ing sapinggire kawah Candra Dimuka. Samangka ulun dhewe ingkang murba lan ulun ingkang nyemplungake ana ing kawah inggih esakaken dawuh Rama Pukulun. Kencang Waruda yang Pak Papong Bu Bolong Adi Guru. Ya mana saya ora karu-karuan. Kula niki wau jane ningali saking katembian lan nguping dhateng rembakipun Adi Guru. Panjenipun kula bombong lan mongko dene Adi Guru niki wau sampun nglenggana dhateng kalepatanipun lan sampun nyuwun pangapunten kalian Kakang Semar. Nanging boten kinten jebul Adi Guru namung api-api etok-etok apik kalih Kakang Semar. Katite niki kanthi pawadan Kakang Semar dipun sugata disuga mawi pelem pertangga jalan jambu dipunirmala. Ning jebul bareng didhahar Kakang Semar Garing Petruk sami semaput walah brekencong. Lah kok malah saya ndadranesnaning tumindhae Adi Guru. Sampun Kakang, sedaya perkawis menika ulun dadake. Nggih pun monggo. Bakune kula mung elingake lan kados atur kula ing ajeng, yen ala niku mboten badhe tumama ing becik tegese
sedaya panggawe ala niku mesti ana undu-unduane. Sapa nandur mesti ngunduh pun Mang Titeni mau arep nemoni lelakon apa niki mangke Adi Guru. Titah Ulun Arjuna inggih pukulun munggah ana kayangan inggih badhe mbelane Punakawan Bagong. Kok jeneng kita ora basa marang ulun, ora perlu basa-basa nggo ngopo, basa daerah po ora perlu. Sing baku aku munggah ana ing kayangan iki mung arep bebela karo Punakawan Semar Gareng Petruk Bagong supaya njaluk apa jenengane pelem pertangga jiwa karo jambu tipe nirmala karo jambu alas kulit ijo. Nulungkun dhisik mengko dhisik Arjuna ora sakakean mengkon dhisik gelem menehke jambu alas karo pelem madu apa ora. Nek pancen ora gelem apa kowe wani marang lereteking jagat anu lananging jagat Raden Arjuna Sasrabawa. Ora wani sebab apa yen pancen wani kake patenono Raden Arjuna patenono bulun patenono pancen wani ayu gulat boxing ya wani apa arep tembak-tembakan aku ya wani boxing apa arep smackdownan wani aku. Ayo Bathara Guru aja mung meneng wae guntur geni guntur angin tampan ono. Kembang api saka ngendi iki mau? Lho ora ngopo ora kena ngopo. Ngopo wong ampuh. Kene iki lanang jagat bojone 100.000 luwih. Kok mung ditibani kembang api. Aku tau keceblukan roman kendel wae biasa wae. Yen mengkono cis Triswa tampan ono. Ora kencang Maruda yang Pak Pung. Ya bener Adi Guru ora ngerti sapa sejatine kita. Kita kuwi Punakawan Bagong. Entu ya. Senengane kok ngawur. Kuwi pupurmu wis arep luntur. Ketok nek matamu gedhe banget Bagong. Waduh konangan Bagong.
wonten dawuh pukulun. Kakang Semar saiki ana pinggiring Kawah Candra Demaka kage tulungana ya Bagong Ngestaken dawuh. Iki apa? Kakang Semar. Kakang Semar ana maling. Kakang Semar tangi Kakang Semar. Ndara Arjuna kula nyuwun pitulungan. Santai wae. Sik menengon dhisik. Wis tak waring dadi bebandamu. Murgake lungguh cacacer karo Arjuna. Ngaturaken semua sama bengi kula Anjana. Iya tak tombo Semar. Lolo garing Petruk kok iso tekan kene. kula namung diajak kalian apa jeneng akekne Semar niki Ndara. Mbok dimatke sik to, Reng. Ki lho sawangen kaya sapa? Oh alah. Kok iso ya truk ya? Mbok aku ya ora ngerti, enggak habis pikir aku yan karo kae. Enggak habis pikir aku yan. Petruk aja sembrono. Tak surung kecemplung kawah kowe. Nggih mboten Ndara mboten. Kakang Semar. Pripun Ndara? Iki mau aku gulat karo Bathara Guru. Banjur Bathara Guru namake Guntur Geni, Guntur Angin, Guntur Ketut. Mbot ora tumomo banjur namake Cis Trisula. Namake Cis Trisula ya ora tumomo banjur Melayu Bathara Guru melayu merduning Marcapada ora urung mung njaluk pitulungan marang kadang-kadangku para Pandhawa klebu Koko Prabu Kresna. Ditututi. Goncang anjing lae klap-klapaton
Ora jenjang resang awe gandrung Dimas Werkudara lan Dimas Arjuna. Mulane sawetara suwe Kakang Semar lan Punaka Anurasiba caos kabar sing tak tampa jebul kalenggan iki Bagong duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa. Wah. Yen kuwi pancen sing dadi pawadane wis ora dadi ngopo. Malah nek perlu ayu dibantu sawutuhe eling ana wis ora iso diitung kabeh lelabuhane Semar lan Punakawan tumrap para Pandhawa. Inggih ora Bu, kula inggih badhe mbantu dhateng sedaya kabetanipun Bagong anggenipun badhe mbangun desa mengkono yai. Pancen ya kudu disengkuyung lan dibantu Kakang Kresna ulun tulungana nggih. Ulun rawuh paduka ngaturaken sumangga pabekti Yaya Kresna ulun tampa. Wah, guru kakekku. Basaku lan sembahku katur Werkudara wis ulun tampa. Kula inggih ngaturaken sembah pangabekti pukulun Arjuna. Jebul kita banget nggone ngina marang panjenengan ulun. Menapa sebabipun mekaten? Dene paduka pukulun duka Arjuna. Nalika mau jeneng kita sowan ana ing kayangan, malah wani malang kadhak nantang marang panjenengan ulun. Kita uga wis nyepelekke marang ulun nalika mau kita ulun tamani guntur geni tuntur angin lan pusaka Cistrisula. Nanging kita mboya apa-apa. Banjur ulun trima mlayu mudhun marca padha tinemune jebul kita malah wis ndisiki laku kita banget ngina lan memirang marang ulun. Kresna Arjuna kudu diadili. Wah, aku sing adili tak ajari Jlamprong. Werkudara. Werkudara. Kakang Mas, kula mboten mangertos dhateng kalepatan kula. Ngertos nampi duka lajeng dipun jempalani Kang Mas. Wis ben, kowe wis wani memirang guru kakekku nanging kula mboten rumaos Kang Mas. Rasa kakehan alesan. Werkudara sabar, wis Werkudara sareh. Werkudara perkara iki aja grusak-grusuh. Wis ben Jlamprong wis kurang ajar. Ya, nanging perkara iki kudu ditaliti luwih dhisik pun. Menapa prayoginipun dipun taliti langkung rumiyin? Mbok menawi pancen wonten Surya kembar ingkang ngembari Dimas Janaka Kresna Werkudara Arjuna. Yen jeneng kita mboya percaya, ayo ulun kanthi munggah ana ing kayangan.
Iki Bathara Guru bali munggah meneh. Iki jam pira to iki? Isih iso suwe meneh. Bathara Guru durung kapok mungsuh Raden Arjuna. Werkudara, Ye, meneng lho Werkudara, aja nguyu, aja ketawa. wah. Wah. Jelak sing gede jelamprong sing kono jelampor. Wah, Kakang Mas, ampun gumujeng ora. Werkudara, Piye? aku ora kuat Werkudara, tak madhepono ya Werkudara. Ora kuat tenan aku Werkudara, iki ndak guyu terus aku Werkudara. Wah, ayo. Kae sapa kae ireng citeng. Kae apa drideng Kakang Kuus? Sapa iki kae mburine sapa? Ditepungake wae aku nata Ndwarawati Prabu Kresna. Prabu walah. Koko Prabu Kresna. Sing gedhe dhuwur kae Kakang Mas. Kakang Mas Bruto sen. Wah, Werkudara. Iya Werkudara. Kresna, Werkudara lan Kita Arjuna. Wonten dawuh nun. Jebul bener ing kene uga ana Arjuna Kresna. Arjuna sing sejati sing ngendi iki? Lah. Mula kala wau kula matur bilih wonten Surya kembar. Dus malah ningrat ana wong wani ngembari. Ana wong wani ngembari. Kowe ya wani ngembari aku. Ana wong wani ngembari marang aku tak gawe kucem jenenge Arjuna. Kelakon tak lanang dening aku. Ayo maju rene. Mbok Surubrata Jayabrata bagian padha-padha. Iki ana cah cilik iki sapa iki?
Iki sapa iki? Wis ulun niku Sanghyang Menang. Oh, iki nyuwun pangapunten Pukulun. Kok kula dereng salin Pukulun? Kuwi dudu. Kuwi agemanmu dhewe. Bagong nggih, mengke kula salin ning mangke riyin. Pukulun, boten nginten jebul paduka Pukulun ingkang ngayomi dhateng Punarjuna ingkang sejatosipun menika Bagong. Iya Guru, pancen ulun ingkang ngemongi jagati Arjuna ingkang sejatine iki Bagong. Mula iki mau Arjuna kedadean saka Bagong pancen ampuh merga ulun ingkang ngemongi satemah jagat kita Bathara Guru dadi peteng merga kita Guru pancen luput. Aduh, Eyang Pukulun, kula ingkang lepat nyuwun pangapunten Guru. Bagong Darbi gegayuhan bakal mbangun desa iku gegayuhan ingkang utama. Nanging malah mbok nggo pancatan nggon kita ngendih marang panguwasaning Semar Guru. Coba saiki gagasen nggon ora leren ngreka daya kepengin mateni marang Ismaya. Kuwi nganggo tetimbangan sing kepiye? Eyang Pukulun, krana rumaos sakit raos sing manah kula, selaginipun Semar tetep gesang kula mboten badhe tentrem. Guru, yen kita rumangsa keganggu batinmu kuwi, apa Semar ya tau ganggu marang kita Guru? Inggih, Kakang Semar karana Kakang Semar anggenipun ngiring para umat tumuju dhateng ingkang gelar jagat njalari para manungsa sami nglewar anggenipun nyembah dhateng Bathara Guru. Inggih kula menika Eyang, oh jeneng kita ki ngaku sing maha kawasa. Ya ngono apa piye? Pangangkah kula inggih panjenipun mekaten Pukulun. Mencek saka waton ya ki kaya ngono kuwi. Kadowane kurang duga, tandang kurang tanduk, candak kurang cunduk. Ki ya kaya kowe kuwi Guru. Sedheng ulun pribadi wae yen tanita ingkang dewak-dewake marang ulun, tartemtu bakal ulun candhet merga sifati mung kapinujon. Apa tok kira Sanghyang Menang ramamu Sanghyang Tunggal lan kowe Sanghyang Guru besok ora ana pengadilan saka Gusti Kang Maha Suci. Guru, yaktine jagat ora ana panguwasa tunggal kejaba mung panguwasaning zat kang murwa ing zat. Ya kuwi Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Kawasa. Bathara Guru, wonten dawuh lekas kita luput gedhe. Mula dimen duwe rasa tepa selira, dimen duwe reksa rineksa. Mulat sarira ngrasani ing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca. Apa prayogane saiki lakone diwalik dimen kita bisa ngrasake kaya ngapa rekasane dadi Semar pinangka dadi pamung. Guru saiki dadi Semar lan Semar saiki supaya dadi ratu-ratu ning dewa lungguh mapan ing kayangan. Aduh boten Pukulun. Duh Eyang boten. Eyang Pukulun kula sampun ngrumaosi lepat. Woi tak syukur wis rasain lho. Woi wis bola-bali apa jenenge? Oh bola-bali lali aku gantian. Bola-bali dilingke karo Pukulun Bathara Narada ya padha wae. Senengane kok kaya mangkono kuwi. Sesuk meneh aja dibaleni ya, sesuk meneh aja dibaleni. Sesuk meneh rasa dibaleni. Iki bapakmu nendi Bagong? Pak. Rene, Pak. Kowe kok dadi kaya ngono kuwi? Rene yo. Kula wonten dawuh Kakang Semar. Kula nyuwun pangapunten Kakang Semar. Ya wis ora dadi ngopo, ning aja dibaleni meneh. Terus iki kepiye aku sida entuk pelem karo jambu apa ora? Nek ora oleh tak ngamuk meneh Bagong, kita aja sumelang. Guru, gegayuhan Bagong nggone bakal mbangun desa iku sembadanana. Paringana pelem pertangga jalan jambu Dipa Nirmala. Wis mangsa borong Guru.
saniki pripun? Salenah sumuk aku. Pon saniki pripun? Tak tagih saniki. Le maringi pelem ya sing akeh minimal 10 kilo. Wis cukup kuwi, mengko jambune 13 kilo. Monggo nek ora meneh tak wadulke pukulan Sanghyang menang. Ya Bagong. Monggo ulun paringi Kakang Semar. Sepisan malih kula nyuwun pangapunten, monggo Kakang kula aturi wonten kayangan rumiyin Kakang Semar. Ya Guru, ayo Guru. Ngono arep dina perang ngono kae Raden Werkudara maju, musuhe sapa? Sing arep Jaluk Bagong ora kena bangun desa. ngono kuwi sapa ora ana. Soale iki kok tumben Kurawa ora melu cawe-cawe. Apa-apa ratu-ratu sabrang ngono ora ana sing melu cawe-cawe. Heeh. Ketoke apa jenenge? Ora duwe biaya ketoke iki lagian doan. Ora iso jalan-jalan. Tole iki lakon Bagong bangun desa wis paripurna. Muga lakon iki bisa ndayani lan murakapi kanggo warga ing sanden mriki, sanden Argamulya sedayu Bantul mriki tansah binerkan Gusti cinaketing kanugrahan. Rahayu, rahayu, rahayu.